Meraino semu bangi wangarumo katine traning banggorapo sabdaning kukira kekitungan nengko ler wuwu sing pindi panca Dimas Janaka kula Koko Prabu aku mbok aturi tumeka ning kasatriyan Madukara jare kon nyekseni anggonmu arep ngrabekke putramu Dimas. Inggih Koko Prabu mila kasinggihan. Banjur calon temanten kakunge kuwi sapa? Kula piyambak ugi bingung Koko Prabu. Kok bingung piye to Dimas? Awit ingkang badhe ngayunaken yoga kula Jenakawati menika wonten 3. Ndadosaken ewuh haya ing pambudi bingung raos ing manah kula Koko Prabu. Nek bingung ki padatane ndodok engko ora banjur ilang bingunge. Kula menika sampun wola-wali ndodok nanging kanyata boten ical bingung kula Koko Prabu. Nek ndodok durung ilang diwalik kathokmu. Koko Prabu Puntadewa kok saged kemawon gegujengan. Dimas kaipe? Kula Koko Prabu. Pun Kakang wis nganti yogaku Setyaka kang pancen kepengin urip bebrayan marang putramu Jenakawati. Ditampa ya Dimas. Inggih kula tampi Koko Prabu. Nah ra ngono. Janaka. Kula Paman Durna. Aku ki sapa? Aku sapa? Panjenengan Paman Durna pepunden kula. Kejaba pepunden. Inggih guru kula. Kejaba guru. Inggih sampun kados tiyang sepuh kula. Nah, kene kelingan. Kula ngene Janaka. Bot-bote aku ki ditangisi.
marang putuku Sarja Kusuma kepengin urip bebarengan karo anakmu kuwi si siapa Saraswati Janakawati. Nah, Janakawati. Ditampa ya Janaka? Inggih. Kula tampi Paman Durna. Awas nek ditampa. Ngelmu sing tak nehke nang nggonmu tak jaluki kabeh. Aki mingke jaluk. Keris. Ya tak jaluk. Inggih kula nderek kersanipun Paman Durna. Mesake. Si Sarja Kusuma ki wis bola-bali, cabar bola-bali ora iso bebrayan, angger ana sing disir mesti gedhisikan liyane. Angger ana sing senengi mesti wis ana sing seneng. Ning ya karang ya maklum karang ya. Sarja Kusuma ki rada petruk. Ning kowe ra ya ngerti, Sarja Kusuma ki anake sapa ora? Inggih putranipun Koko Prabu Duryudana. Ah iya, arep ming nyponsori. Sing wedok. Inggih Kang Mbok Banowati. Nah. Saya wong semene sapa sing ora ngerti? Iya. Nek Janaka karo Banowati itu ada sesuatu. Ya, apa kowe ora mesake? Nek nganti Sarja Kusuma arep bebrayan kon anemu ora tok tampa, aku laporan karo Kanjeng Ratu Banowati. Kowe mesti langsung diputus tel. Paman Durna menika. Antasena ya kepengin bojo Janakawati Jlamprong ditampa ora? Inggih Kang Mas Werkudara kula tampi. Kowe karo aku ki sedulur Kakang Adi. Aku ki gak Pandhawa, kowe panengahe Pandhawa. Endi ana Werkudara, kono ana Janaka. Endi ana Janaka, kono ana Werkudara. Ditampa ora? Inggih kula tampi Kang Mas. Dimas Arjuna kula Koko Prabu. Kok kabeh-kabeh ditampa ki njur kepiye? Tenane Dimas Janaka ki anggone nampa para penglamar kuwi wis rembugan karo putramu apa durung? Dereng. Oh, kowe iki ya petuk. Iki kepiye? Yayi Prabu Puntadewa kok iso ngendika petuk. Lah nggih menapa mboten pun wastani petuk. Nama tiyang sepuh menika putranipun badhe dipun lamar kedahipun ra inggih taros rumiyin kaliyan ingkang putra. Pundi ingkang badhe dipun tampi ora kok kabeh-kabeh ditampa ki kepiye Dimas? Inggih kula ingkang lepat Koko Prabu. Wis ditampa aku wae ya Janaka ya. Awas kowe nek nganti Durna kok tok gawe kecewa. Oh, negara Ngamarta kasatriyan Madukara tak gawe pusapase. Ae wis ngancam kae Durnane. Pun Ndara Janaka kala wau mila nyuwun ngapunten kula nderek rembagan. Leres ngendikanipun Sinuwun Prabu Puntadewa Ndara Janaka menika sampun naros ingkang putra menapa dereng. Mila menawi dereng nah menika mumpung Ndara Janakawati ugi sowan. Nah prayogi menika mangke sedaya saged midhangetaken. Sinuwun Bathara Kresna, Ndara Werkudara lan ugi Sang Tapa Begawan Durna. Mboten pareng kados ngendikanipun Sang Tapa Begawan Durna terus arep gawe rusak, gawe bosah-basa negara iku ora wareng. Niki rembugan keluarga, rembugan arep ngawinke bocah. Ewa semono kok ora ditampa ya kudune nglenggana.
Iya Petruk yen aku nggono pilihane Jenakawati sapa kabeh tak tampa. Wah aku ya nggono. Nah Sang Tapa Bekan Durna terus pundi? Nek aku kok ora. Paman Durna, kula nggih. Paman Durna menika tiyang sepuh. Nggih, kula pancen pun tuwa. Nggih to, tiyang sepuh menapa lare? Lare. Paman Durna menika minangka sesepuhing Ngastina, gurunipun Ngastina lan Pandhawa. Wonten rembak kados ngaten kemawon kok Paman Durna badhe tumindakake mboten sae. Nggih nggih nek kula mboten tumindak ala niku mboten rame nggih. Ji menika mila sampun dados pakulinanipun Paman Durna nanging sepisan ji menika. Nek perkawis katresnan niku Paman Durna ugi kedah nggono. Kula niku mesake banget kali anak kula, putu kula Sarja Kusuma. Alah bocah kok larang ya kawontenanipun kados ngaten to nggih. Perkawis Sarja Kusuma mbok menawi mangke boten dipun tampi penglamaripun, kula mangke saged tanggul jawab. Beneran nih. Estu Paman. Nggih. Nggih pun kula manut. Bangan niku kula do dipala wong sementen niki. Mula enggal Dimas. Iya inggih. Jenakawati. Kula wonten paring dawuh Rama. Ana penglamar telu. Saka Ndwarawati anakku Setyaka, saka Jodipati anakku Antasena. Dene saka ngamar saka Ngastina anakku Sarja Kusuma. Kowe milih endi? Nggih, kepareng matur wonten ngarsanipun Rama Arjuna. Iya, ugi para pinisepuran para penglamar. Iya enggal matura Jenakawati. Inggih tinimbang perkawis menika dados boten rampung kula blaka. Restunipun ingkang kula tresnani menika boten wonten sanes jawi namung Kang Mas Antasena. Alhamdulillah. Dimas Werkudara ya isa-isane to. Nek ngono iki ora didu. Mboten, awit sampun injing jam 3 kedah rampung. Ya wis ora apa-apa nggih. Mila sedaya menika saged dipun rembak. Menapa malih perkawis katresnan ngaten menika. Terus pundi? Menika Sinuwun Ndwarawati saged nampi, iya Petruk yen aku mengko tak ri-ri anakku Setyaka. Sampeyan pripun? Sik tak pikire dhisik. Wah, lar sak suwe-suwe le mikir niki pun lek rampung Nggih, nek kersa nampi pilihanipun Ndara Jenakawati menika ingkang dipun pilih Ndara Antasena. Menika rampung perkawise, engko gek pesta, gek wayangan 7 dina 7 bengi lho. Ning nek niki jenengan malah gawe dodo ora trima. Niku mengat dadi kepruki wong sakmene nggih pripun? Alah ya. Engko timbang lara awakku ya wis tak tampa. Lah Sarja Kusuma. Lah. Ya ampun, bocah kok le mesake. Kok sesuk dolan karo Afik kae ben diajari. Ya menawa kono Dimas, aku mangayu bagya. Menawa pancen pilihane Jenakawati kuwi anakku Antasena. Iya Dimas. Pun Kakang uga nayugyani mangayu bagya mapan wis dadi pilihane Jenakawati. Inggih matur nuwun. Kabeh padha nyengkuyung, padha paring donga. Muga-muga bebrayane Antasena lan Jenakawati ketansah pinaringan ayem-ayem, atut runtut reruntungan saka ngalam donya nganti
wektu mekaning delan. Nggih, dados keluarga ingkang utama saged nutuki kekudanganing para sepuh, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Lan mugi pinaringan nugrahaning Gusti ingkang awujud pratima saged tata jalma, putra ingkang saleh, putri ingkang salehah, ingkang mangke saged nglajengaken sejarahipun keluarga lan kinarya nyampurnani kabagyan tumrap keluarga. Kowe kok kaya MC Petro. Merada tundang. Ih, menawi mekaten Nyanyi Prabu, monggo sarengan mangayu bagya bebrayanipun Antasena kaliyan Jenakawati. Paman Durna kula aturi iku kendel wonten ing Astina. Nyuwun donga pangestunipun Paman Durna. Nggih, nggih. Pun mboten kangge rame-rame, mboten satayungan, mboten perlu. Sarampunge lelakon iki kanyata muga bisa jumbuh kang ginayuh sembodo kang sinedya rahayu kang tinuju basuki kang kaesti kabeh mugi manggih gangsar